وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وأولئك هم المفلحون صدق الله العلي العظيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وآله الأطهار صلوا على النبي محمد اللهم صل عليه اللهم صل وسلم على محمد وصحبي أجمعين اللهم صل وسلم على محمد وآل وصحبي أجمعين اللهم اهدنا من الله رب العالمين اللهم اهدنا الطريق
مستقيم طريقا من روح جبريل المتين. اللهم صل وسلم على محمد وآل وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا الطريق المستقيم طريق الأنبياء والمرسلين. اللهم اهدنا الطريق المستقيم طريق الشهداء والمجاهدين. اللهم صل وسلم محمد وآل وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا الطريق المستقيم طريق الخلفاء طريق الخلفاء والراشدين. اللهم صل وسلم على محمد وآل وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا الطريق المستقيم طريق العلماء والمخلصين. اللهم اهدنا الطريق المستقيم طريق السعداء والفائزين. اللهم صل وسلم على محمد وآل وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على محمد وآل وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صل على النبي محمد. اللهم صل عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا كثيرا وشكرا جزيلا لشيخ الأستاذ الحاج صلاح الدين الأيوبي الذي قرأه آيات من القرآن الكريم وصلوات النبي من صلوات الطريقية. شكرا كثيرا عليه. أيها الحاضرون والحاضرات والمريدين والمريدات،
min ahli tariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah min al-ma'hadil islami tariqi mujahidin Temanggung. Nadkhulu ila barnamiji rabi qaulul muhadharah min ra'isi lajnah wa qaulul muhadharah min al-mursiti tariqah Al-Qadiriyah wa Naqsabandiyah. Ayuhal hadirun, titilaksana utawi acara ingkang angka sekawan menyanyikan lagu Indonesia Raya. Dateng panjenenganipun Bapak Ikaf Wekdal Kawula semanggaaken. Hadirin kasuwun jumeneng. Hadirin kasuwun pinarak malih, monggo. Ayyuhal hadiruna wal hadirat rahimakumullah. Al-barnamijul hamis qaulul muhadharah min ra'isi lajnah wa qaulul muhadharah min mursiti tariqah Al-Qadiriyah wa Naqsabandiyah minal ma'hadil islami tariqi mujahidin Temanggung. Sambutan saking ketua panitia dalah pengasuh pondok pesantren Tariqah Qadiriyah An-Naqsabandiyah mujahidin Temanggung. Sayulkihi Asy'ah Muhammad Surya Dharma. Tafadhol alaihil makanu wal waktu. Tafadhol. Qaulul muhadharah min ra'isil lajnah wa qaulul muhadharah min mursiti tariqah Al-Qadiriyah wa Naqsabandiyah minal mahadil islami tariqi mujahidin Temanggung. Sayulkihi Asy'ah Muhammad
Surya Dharma. Alaihi makanul wal waktu tafaddal. Sambutan Ketua Panitia. Sambutan Ketua Panitia. Badhepun aturaken saking panjenenganipun Al Mukarrom Bapak Kiai Usman Yahya. Wekdal kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah biaunillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah. Wala haula wala quwata illa billah. Amma ba'da. Hadrotul Mukarrom Profesor Dr. Syekh Kiai Haji Syekh Sayyid Muhammad Fadil saking Istanbul Turki ingkang kita ajeng-ajeng mau idoh hasanahipun senajan dewi orang ngerti ngoten to niku mangke leh matur nganggo basa Arab sampeyan do iso apa ora insyaallah mangke teng mriki pinten-pinten kathah sing pinter basa Arab sing badhe menerjemah nggih ning kudu ngrungokake tenan nggih Al Mukarrom panjenenganipun Bapak Kiai Haji Zikron Abdullah selaku pimpinan pengasuh pondok pesantren putra putri Ad-Dainuriyah Semarang ugi selaku ketua utawi rois am pimpinan jamiah Thariqoh Mu'tabaroh Jawa Tengah ingkang kita dereki. Panjenenganipun Bapak Kiai Haji Ahmad Bandanuji selaku guru kita, selaku mursid kita ingkang kita dereki lan ingkang kita mulyakaken. Al Mukarrom Bapak Kiai Haji Ya'qub Mubarok selaku Rois Suriah Jam'iyah Nahdlatul Ulama ugi selaku Ketua MUI Kabupaten Temanggung ingkang kita mulyakaken. Para bapak-bapak kiai, Bapak Khalifah Badal lan dumateng murid-murid Thariqoh Qadriyah wan Naqsabadiyah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrillah. Monggo kita pansedaya ngunjukaken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten hidayah dumateng kita panjenengan sedaya sehingga kita pansedaya ing wekdal menika saged kempal dados setunggal wonten ing pondok mujahidin menika senajan empet-empedan ora popo nggih nggih niate sebabe arak ngaji ning angger aja omong-omongan antarane wong lanang karo wong wedok saru nang pengajian kok omong-omongan niku saru paham to menika. Kanthi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala senajan kita panestaya sami dedesean sami empet-empedan insyaallah badhe pikantuk rahmat lan barokah saking Allah Subhanahu wa taala
Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholawat salam boten kesupen kawula kunjukaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang mugi-mugi kita pan sedaya menika termasuk golonganipun tiang ingkang badhe pikantuk syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Para bapak saha ibu hadirin wal hadirat, niki kula minangka mewakili janjanipun ingkang dipun tugasaken sebagai ketua menika sepindah Bapak Imam Supardi. Ning sak niki mboten rawuh sebab sawek kagungan kersa wonten ing Lampung. Kula nyuwunake pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Kaping kalih wakil ketua menika Bapak Kiai Surya Dharma ingkang kala wau sampun dipun sebat-sebat. Namung mbok menawi menika panjenenganipun diutus metuk dhateng panjenenganipun Syekh Sayyid Muhammad Fadil sing saking Turki menika dereng dumugi mriki. Do dongaake muga-muga paring ana slamet lan golek rawuh. Allahumma amin. Aku lho niku kepepeting pepet ya ketua senajan nomor telu. Anek nomor siji ora ana, nomor loro ora ana, ayo ora kitung nomor telu ya dungkahake, ngoten nggih. Ora apa-apa, kula makili padha mawon. Para bapak lan para ibu ingkang kita mulyakaken, atas nama panitia ngaturaken gunging panuwun atas rawuhipun panjenengan sedaya lan ngaturaken sugeng rawuh atas rawuhipun panjenengan sedaya kanthi kawula aturaken marhaban ahlan wasahlan. Kawula aturi pinarak ingkang sak sekeca-sekecane senajan ora sekeca disekeca-sekecaake. Kaping kalih atas nami panitia. Panitia menika kathah jumlahipun kira-kira 50 anggota panitia. Sudah berusaha semaksimal mungkin. Sudah beberapa hari yang lalu kita bekerja, mulai pasang teratak, mulai pasang karpet, mulai nyiapake konsumsi, mulai narik dana dan sebagainya. Menika sampun usaha semaksimal mungkin. Namun kranten manungsa menika nggih mesti onten batasipun, mesti onten kekiranganipun, sedoyo kekirangan atas nama panitia menika nyuwun agunging samudra pangreksama. Langkung-langkung pinaraan menika anggenipun nyediaaken saking panitia namung ala kadarnya ngaten menika. Mula anggih nyuwun pangapunten kerasan ora kerasan dikerasan-kerasanake. Wong ngibadah kuwi pancen rekoso, gitu. Panek ngibadah ki kepenak, wong ki do ngibadah kabeh. Mulane sing do ngibadah niku pilihan tok wong saipit sebabe pancen wong ngibadah niku ngrekoso. Ning justru sampeyan akeh ngrekasane krana ngibadah niku langkung kathah ganjarane. Allahumma Allahumma amin. Salajengipun panitia anggenipun nyiapaken menapa kemawon, baik konsumsi utawi sanes-sanesipun, sedaya kekiranganipun nyuwun agunge samudra pangreksami. Para bapak saha para ibu, kaya-kaya wis tulit-tulit nika wis arak rawuh menika tekan dalan niku. Mula kula mboten pantes menawi matur ingkang panjang solebar kranten menika acara sing ditunggu-tunggu nggih menika pengaosan saking Bapak Dikron khususipun saking Bapak
Haji Kiai Haji Sayyid Muhammad Fadil ingkang saking Turki menika. Mula saking kula kirang solangkung nyuwun pangapunten, kula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.